Sebentar lagi para penari dari Paguyuban Seni Gedolebing Teronggo Brutama akan keluar mempersembahkan sebuah tari-tarian, yaitu tari soreng, yang juga berusaha untuk ikut meramaikan hajatan yang diadakan atau digelar oleh rekan kami Kang Mas Sudadi dan Mbak Subianti dalam rangka syukuran Ananda tercintanya. Dan juga nantinya akan ada ledakan mercon. Mas Arif siap Mas? Monggo. Yang akan mengiringi keluarnya para penari dari tempat rias ke pentas yang megah ini, luar biasa. Kepada para penonton yang masih ada di luar, silahkan merapat, dan kepada panitia untuk bisa mengatur arus lalu lintas supaya tetap terkendali. Ayo, Ya, diawali keluarnya para tokoh. Masuk Mbah, hati-hati Mbah. Tuntun baik. Dituntun, dituntun baik ya. Ayo Le. Mercon sudah dinalayakan, ledakan juga terdengar, akan lebih meriah lagi pentas pada sore hari ini. Ayo, awas banyak. Hati-hati Mbah. Es putune iki jan. Alah dalah. Hati-hati Mbah. Baik surat tenan iki. Le. Awas lho, Mbah. Mbak ditulungi Le. Golekne lungguhan. Alah dalah wis. Waduh. Piye to Le? Alah. Putune sembrono iki, Mbah. Sing bener to Le. Sabar, Mbah. Bae mlaku wis diredeg. Loro kabeh. Sang komandan yaitu Haryo Prangsang sudah keluar dan nantinya akan memandu para prajurit Sri Kandi dalam menumpas segala bentuk kejahatan dan ketidakadilan. Hati-hati Mbak, aku putune. Bae leren sih baik. Ya apa dilakoni, Mbak. Waduh. Cagak toko ditubruk itu Mbak. Wis. Ora karu-karuan. Hati-hati le nuntun bae kepoyuh bae kuwi. Mbah, putune lewat, Mbah. Semingkir sih, Mbah. Awas sing dampingi bae. Hati-hati. Ora rasa lho. Ojo nyepelekne, didampingi terus.
Awas le, baik awas sih. Ojo sampai tiba. Wis ora rusak lho. Kumandang suarane tula-tuli kepena uline unine mung nranyohake parangan katru
egalane Turangga Budi Utama gaspol hae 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 hae
sowan iki ning ngendi? Iki kok ora ngerti yen soreng-soreng wis padha kaya ngene kuwi. Rupane kaya ngono ndelok. Ora bosen ndelok ning omah wae ya. Mulane yen melu sorengan ngene iki, ya kowe soreng-soreng padha ayu-ayu ya. Sing kerasan kowe ya. Golek jopo. Hati-hati lho Pak, aja sampai salah. Ayo Mbah, duduk manis ya Mbah, ora sakaken pola Mbah. Alalah. Ayo ikolane. Iki lho soreng Turangga Budi Utama ayu-ayune rek. Jan apa sing pinggir dhewe ngarep dhewe kae ayu dhewe.
Ya mekaten arupi pasugatan arupi seni soreng sampun paripurna nggih. Mugi-mugi kawon saged damel suka sarana penggali panjenengan.